pas to momo. Kedapan kelawan Den Mas Kiswara. Wah, jantenan. Pas. Iki sapa kok? Bocah wedok ayune kinyis-kinyis. Rawongke, aku Senopati Songketi. Surogati. Sami. Sing wis Suropati. Sami. Sani. Wah, bener ayu bener cah. Sani. Ayu. Tenane iki ana wigati sing bakal kandhake kelawan kowe. Wigatine napa? Mergo aku diperintah kelawan bendaraku ya pepundenku. Supaya goleki wanita sing jenenge Sani. Saiki wis nemu kelawan kowe. Sak utara kowe nang papan kene dhisik. Aku tak rawuhke bendaraku utawa pepundenku. Yo. Den Mas. Monggo. Wah. Apa wis kelakon ketemu karo bocah wadon? Kuy. Sampean golek Sani to. Menika Sani. Amun timbang kalian jenengan. Kalamun lenggah jajar patut. Wah, pun boten badhe nguci wani. Sani, monggo tetepangan karo rumiyin. Cekak aos. Aku seneng karo kowe. Aku lho gak ada bojo. Bojo pegat. Gat ragate pira? Boten. Lho, Ora gelem. Sampeyan iki boten kertos. Nggih. Wong wadon wis ngoten niku. Mergo napa teng mriki enten kula kalih dulur kula. Lah prayoganipun monggo panjenengan bujung ngiras pantun tembung kalian tiyang sepuhipun. Jogone kene. Ante tak jawab. Siakane kowe karo aku ngopi. Ngono. Setengah loro luwe. Lah ngopo kok milih jam? Cekak cingkrange mantumu nen. Lho. Lah mantuku penggaweane lah ya sabunane wis ngerti. Kuwi wis bosen duwe mantu. Gimana? Lho. Saben dina kok sampeyan senengane kok ngucape kok wis bosen duweni mantu gimana? Mantu isone nunut urip ngeloni anakku sing ayune ora umum. Lho. Lah bojo, saben dina bisa ngeloni ya ora apa-apa wong bojo. Karepe aku ora tak watesi sithik to. Lho kok Nek nglayani takon sak tutulan ngono lho karepe. Lah bemu, sampeyan iki nek karo bojo ya pokoke sampeyan dibatesi apa gelem, ha? Lah aku ora cocok. Lah yang aku cocok e. Lah nek cocok ya demenan karo. Sampeyan ya dadi mangsane. Banget apa, Pak? Ha? Wis aja suwi-suwi aku. Mau lucu iki ora lucu. Undang. Anam. Tolong! Lah ngopo ki kok malah mlayu? Lho. Lah napa iki mlayu-mlayu kok malah melu mlayu
bocah wadon sing mlebu nang omah niki wau. Enten Sani jenenge. niki. Sani. Nggih, Sani. Sani, Kapernah napa kan panjenengan? anake bojo kula. Anak kula. Sing gawe kula. Nah, niki tiwas kebenaran. Menawi Sani anak panjenengan, Nggih. badhe klopek bojo. Pangeran Keswara ana ing Kediri. Oh, pangeran. Delok, masih ate rapakan. Nggih. Nek ana Mas kuwi lho matamu ijo. Sani ayo. Ayo, Kula mbiyen gawene mate. ning sayang. Pripun? Ning sayange Pripun? bapake elek. Lho elek lah. Kulae kula mbiyen ramu tak iya lho. Kondo sapa? Lah kok rumah samu gawe sani rumah nyawang sampean batin sampean apa piye? Pangeran Keswara pinarak. Nggih, nggih. Sani niku anak kula. Piyambake blas dereng nate duwe bojo. Niku sani niku pun duwe Omongane bu. bojo kula niku ora segagas. Kuwi menengo sik, aku tak ngomong sik. Wong lanang iku punya hak. Ngono lho. Nek kowe iki apa? Kowe mung duwe selerikan tok sing duwe hak iki aku. Monggo, pripun? Yen ngersakaken Sani. Sani badhe klopek bojo. Saestu napa? Nggih, Anak kula iki sampe seneng. nggih. Mboten napa-napa. Nek panjenengan ngersakaken, gampang perkara. Gampil. Nggih. Entuk. Mahar. Pripun? Sing penting ana mahar. Ha nggih. Rat Keswara kuwi godang dhuwit. Ah, brek dhuwit. Niku sing Aja meneh kok mahar 1 juta 2 juta. 25 juta. Tau juta. Wah, cocok niku. 20 juta. Iki dadi somben tak gaeke neh. Waduh, Jon. Kula hitunge riyen. Nggih. Weh. Carane ngitung dadi tutuku. Ya, niki. Nggih. Balik. Balik. Iki wis wengi, wis setengah ora sampe kok. Sakniki Sani pundi? Kula boyoe wonten ing Kediri. Pripun? Sani. Keren tak hitunge. 04. 0. Akeh gitu. Wah, nggih, nggih. Sane. Nisan. Sak. Kula parani. Monggo. Wah, jane yo ora saparani lho, San. Dapat wis Jon. Nyamene kok dadak paran-paran barang. Aja Pak Nek, aja Pak Nek iki anakku. Anakku, aja modok. Sani, ayo, ayo. Ora iso. Biasane cangkeme anggere tapuk duit ora kakek ngomong. Rumah sama wong kedoyan. Rumah sama aku ada duit. Sing ngomong sapa? Kowe mergale ngantek pengingin isi tok goleki apa? Aku golek dhewe kanggo anakku. Ora kanggo dheparmu. Lah iya. Metu prangantek pengisi tok goleki duit kok. Bayane temen. Aduh. Aku just sabar gelap tenan. Mak kale bapak kok doyang-doyangan. Yang jangan piye ta Le? Gimana? Mumpun to, Mak. Wonten napa? Niku wau pesenane Sani beras kalih anu kula paringno riyen kalih Sani. Ora usah diwenehno. Alo kowe dadi mogol daripada dadi giman. Giman melarat. Mogol rak bos. Kowe bengi iki kok dadi giman gebangan dadi mantuku. Tak baleke ning Mangga Besar. Lah wong ancen jalukane Kang Aldi lek pripun para tuwa kula. Aku saiki ora cocok. Duwe mantu kok giman. Desane Mangga Besar. Lah. Ngerti Mangga Besar? Apa? Mangga ya apa? Tolong. Besar ya apa? Gede.
Mae film gede. Niku ndek empen ampun mboten sakniki teng Tanjung Sari kuwi mogor. Gimana film gede? Kalau aku duwe mantu mogor wong Tanjung Sari. Timbangane tuh gimana? Lah, man. Lah wong anak sampean wis kadung seneng kula lho Pak Maratuwa. Lah kok sampeyan goleki sapa? Sani. Takon iki lho. Mamahmu. Mama untung pucat. Nah, si bojo lo ngapura ya. Ana apa e, Mas? Aku ora iso nyelametno bojomu. Matu kurang ajar tenan. Sampean niku aja banter-banter nek nyanyi. Ora usah terlalu apik. Arep ditambahi Mas. Wong Apa ngerti aku sesuk tukang mantar. Mantar apa gone wis kakean lho. Ono ae. Bojomu le. Lah bojo kula kok takon mulai jaran yo nang omah, Mak. Ora. Lah enten apa? Bojomu didol bapakmu le. Bojone kula didol bapak. Sani didol bapakmu. Entuk duwe akeh niki wau. Adol bojoku. Iya le. Yes. Lah. Iki bojo ta apa? Bojoku payu e, Mak. Ya payu. Lah duwe endi apa? Tak wenehne Sani. Sing gawe kowe apa aku? Sampean. Sani kowe ra mung tak wenehi tok. Aku sing gawe. Lek ngongkek mbokmu ngantek lahir Sani iki aku ora kowe kok arep nampa duwite. Lho, lah niku jare bojone kula sampean dol. Lah iya, Lah duwe ra ben tiba Sani apa? kowe karo Sani iki ra ono surate tok. Lah nggih. Lah saiki wis tak suwek separo. Sing Tegese? separo wekmu, sing separo wek Sani. Maksudnya piye, Mak? Ngene lho lele kowe iki dipegatno karo Sani, Sani didol karo wong lanang liya ben dipek bojo wong lanang sing wis sugih ngono. Nikahi ra gambare loro. Nek wis tak suwek iki gambarmu iki gambare kene. Wis ora bojo. Maratuwa matane picek tenan. Mosok bojo didol. Mula saiki, wiwit saiki, kowe wis ora bojo nek Sani. Kowe wis ora mantuku. Wiwit dina iki Giman minggat saka kene. Aja minggat engko goleki bareng-bareng karo Sipa ya le. Mun, Mak. Sampean nang omah. Piye-piye lah tak kira Sani tetep dijeh tresno karo aku. Nek perkara seneng tetep seneng karo kowe, nganti mati Sani senenge karo Wis kowe. tak jual. Payu 20 juta. Awas. Minggat. Aku melu kowe menggone selakon liya iki. Minggat. Mak, pangestune yo, Mak. Mas. Wis setengah telu kowe. Wong lanang kene bludek. Arep ninggal aku pegatan ora apa-apa, aku minggat sisan.
sepisamu hamungkan sakatulu wawayanganmu dome mas wangayu lilali tanti solali soyo anggrek nurut si tengati nalewan lewang manes satu mantel ing telenging netra lamun mengkono piye katresnanmu mongkoni mas katresnanku bebasane tentu sokmu cunduk lawan prasetyamu semangat man ora ketang sak sore udan ning alhamdulillah udan ora deres bareng ketoprak mulai rodok terang ora deres. Udan bukan suatu halangan tapi hujan adalah dekor alam dari Allah Subhanahu wa taala. Kata-katamu leh man piye to iki aku saya bengi ngomong aku wis takaran parake to mung. Aku senengku kok sampean iki yo ngene iki lho. Lha piye? Kowe iki nek disawang asline ketoke bodho, Man. Mas Am, ning asline nemen. Lho. Asline pinter ngono lho. Nemen nek mikir ngono lho. Ning sampean pinter tenan. Pintere piye? Sampean termasuk dagelan senior, ya ta? Kaya rokok ae lho. Lho. Kok teko rokok iki piye? Senior jarum. Dudu senior rokok ya Man, Sariman. Tapi lek senior itu di atasnya junior. Nek kaya aku nih kan junior. Oh ngono. Berarti dinamakan junior. Berarti kowe sak ngisorku. Ndagele lagi. Oh. Nek sampean kan termasuk wis lawas. Lawas. Sopo to sing ora ngerti Sariman? Ya to? Ya tahu dadi ketua. Ya. Ya tahu dadi apa kuwi jenenge maling. Aku rejo kawan ora ono bener blas lho awakku. Bareng aku main ning kene pisan nek ora ono bener blas. Ngene iki bendawane wong kene aku daraki tenan. Lho, kowe aja salah penampa sik to. Nah, kowe tak arani tau dadi maling iki paham karepku. Maling iki apa? Kowe tak arani maling iki ora kok teges maling sing dudu hakmu ki ora. Ning kowe maling sing dadi hakmu. Apa kuwi? Apa to? Sampean kan biyen tau dadi ketua. Ya. Maling nyolong atine masyarakat ben supaya nanggap sampean namaning jenengan tesih dikenang ngono lho. Nanggap iya ketoprak kowe ora payu dhisik kok nanggap ku. Omongan ora mutu. Kok iso ora mutu iki piye to? Lah nek perkara ketoprak ora payu, kuwi lak klebu urung rejeki ngono lho, Man. Ora rezeki anyane bosok iku wah. Lah wong ketoprakmu marai ora mbok gawe sing apik, deloken nek Wahyu Manggala. Lightingnya luar biasa, lampune padang. Biyen ketoprakmu lampune apa padang ngene iki? Pancen ana duwike, jajal ora duwe duit kaya aku lho kadang padha ae lah. Lah biyen ketoprakmu lampune nganggo apa? Vario tak kok ngarep ngono lho. Gusti Allah, Gusti Allah. Bayangno mesti. Lah wong ana ketoprak kok lampu vario. Lah main itu danan masamu, Dik.
Wis nyewa diesel gak ana. Panitia ngamuk-ngamuk, ketoprak kok lampune mati, dieselku kobong. Lah aku ora bingung Hakim. Lah terus Tak golekno sewan diesel lampu gak ana. Nek saking aku ndek ide motor Vario loro tak jagrak loro tak adep madhep rene. kok ngarep Sopo ngila bensin entek. Wis ngamuk neh panitiane. Lah layak ketoprakmu terus ora payu. Lah ya ngono iku sing marahi. Ning ya ora apa-apa. Wong jenenge kabeh kuwi rejeki kok, Man. Kaya rezeki ya. Wong urip ning alam donya iki rejeki wis ditaker karo sing gawe urip. Allah Subhanahu wa taala. Padha-padha nyambut gawene ning beda rezekine. Nah, mulane wong tak anggere sabar narima kaya sariman ngene iki. Nah, Wong ikhlas. Adek digawe kene gawe ngono kabehmu pasrah karo Allah Subhanahu wa taala. apik sing penting Mergo ning ikhlas. Al-Qur'an wis dikandakno. Ngandakno piye, Man? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lho. Sik Aman. dagelan kafir ngene iki. Lho. Malah ngelokno dagelan kafir. Lah aku dagelan Aku iki ra ketang enom, Man. Elek-elek tau mondok. lho. Mondok nek mlepuk lho, mondok nek mlepuk pamerno sariman. Lho aku mondok ora kok ning gone pondok sing baen-baen. Terus? Aku wis tau mondok ning gone pondok Jawa Timur Rir Kadal. Iki aku tau. Orang kadal lho, lir boyo kok lir kadal. Aboyo kegedean kok ajek cilik ya kadal to. Iya. Aku ki tau mondok ning gone Jawa Timur. Pirang tahun Udakara petang tahun. Lah kok mbok nyek kafir. kesuwan. Lah aku 7 dina wis bar kok dingi entek wake pirang-pirang aku. Lho, sah mondok 7 dina Iya. ning pondok pesantren di Man. Ngapa? Ning rumah sakit. Dimpus 7 dina entek wake aku. Jabang bayi iku jenenge ra mondok. Ngapa? Ngamar kuwi. Ngamar ning gone begenggean. Ora toto dagang goblok iku. Ngamar kok ning rumah Maksudnya sakit. ki ngamar ora kok ning nggon begenggean, ngamar ning rumah sakit berobat. Beda nek kaya aku mondok ning gone pondok pesantren sinau ngaji, gandul sarunge kiai. Amlotrok ganduli. Iku goblok iku kiai apik-apik kok gandul ngene ra motrok. Gusti. Maksudnya kok ora sarunge terus tak ganduli ora, maksudnya gandul sarunge kiai iki ikut ajaran agama sing diulang karo Mbah Yai. Halo. Ketoprak. Nek dalile wong sabar, wong ikhlas. Wong ikhlas. Kuwi ora kok kulhu Allahu ahad, Allahu somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ora kuwi. Surat apa? Iku surat Ikhlas ora? ikhlas. Iya. Aku wis ikhlas ya. Kula wakat Allah samad lam yalid walam yulad ya lakukan ahad iku jenenge surat ikhlas. Iku nek ikhlas, nek sabar ora kuwi, Man. Iku ya wong ikhlas iku. Nek sabar ana dhewe. Sabar apa? Innallaha ayu rek. Innallaha ma'asabirin. Nah iku Iku wong sabar. Sabar. Kasih Gusti. ya Allah. Kok kandhani aku serah. Bayi aku. Trae musuh dagelan Rai Naga ya ngene. Rai naga mbrakot raimi. Aja nesu to ngono. Ora kok nesu anjen raiku ngene kok nesu. Aku dilaino dari ibuku mengetu di dunia ini. Memang wajahku begini. Wah, nganggo basa Indonesia kok angel kabeh. Wong kok iki acara sunatan. Roh. Ndak awan yo serah ngono kok. Kandhani ae. Iki tak omongi kok iso. Lah aku iki mbok omongi apa? Anakem. Lah aku ndek anak kowe tak pakano sapi lho. Padha wae aku ndek pakku tak cacah wae bebek. Aku yo mau kalah wong anak tuwa. pakano bebek. Lah sampean iki tak omongi. Apa? Dari awal aku wis ngomong alhamdulillah udane terang, dulur lanang kajate lancar, sing kagungan kersa Mas Aldi Nah, nyunatno putrane asmane sinten? Kevin nggih. Ervin. lah kok mbok kandhani sunat. Masamu sing sunat Kevin tok. Kevin. Aku yo ora carane sunat yo hafal, kok mbok kandhani bayi. Kowe karo aku lahir sik aku dan mengidan. Iya percaya nek lahir dhisik kowe Lah mah. kok mbok kandhani wong sunat lho, kowe sunat aku sira carane wong sunat kok. Ngerti tenan. Lah aku gani nunggoni Pak Dekku, gani ngethoki pirang-pirang ngono ku. Dadi kowe pengalaman babakan sunat. Pak Dekku nek sunat ora mung siji loro le. Borongan langsung le. Ana sunat keborongan. Ana jaman dhisik. Lah carane piye? Bocah kon nguwatek kudu jejer-jejer. Sewapeti tel. Berarti kowe apal tenan. Apal wis sunat. Dajal nek pancen kowe apal babakan wong sunat aku tak tekon. Wocete kok ngene lho. Lah kira parfuman kok. Nah aku ra duwe minyak.
Ya tuku to. Carane wong sunat jariman ya apal. Jajal carane piye? Wong sunat iki tutoriale piye? Kaya dik sapa? Dik Kevin. Carane nggone sarung sik. Nah, carane Ya kok ning kamar nggone sarung. oh tinggoni Iya sarung. ono arep sunat tok. Bariku sarung dibuka. Iya. Terus? Terus cekel cek Dicekel apane? yang ngono aneh iku. Masuk genahno lek kem. Oh iya, paham. Manuke. Lah jare ra nyetak. Jare ra nyetak kok Lah kok nyetakno. ngono kok tenanan jenenge yo ancen iku are. Lah jare mau nyetakno, lah kok omong manuke. Cekel. Ning ancen jenenge kuwi ya. Jenenge iku kok. Dicekel manuke. Nggo ganti kenapa jadi amuk wonge. Oh iya ya. Cekel cek Terus Iya. bar dicekel bar cekel terus disemprot nganggo apa? baygon nek iso. Dadi ben rano nyamuk. Ben akeh nek demam berdarah. Sik Semprot aman. baygon. Man. Piye? Iku jane manuke dirubung nyamuk piye? Ya Allah Gusti, Kok iso disemprot go baygon iki? Ya disemprot karo pati rasa iki lho jaman saiki mas ngene iki langsung gak ngerasa. Oh, obat pati rasa. Obat pati rasa. Bareng bar diobati pati rasa, Diketok. nganggo apa, Man? Nek iso sing cepet nganggo senso. Nyek lah. Pisan resik. Man. Manuke ketok nggo senso. Umume nganggo apa Ken? Timbang tak pateni kok. Sabar to, Man kok. Yo diketok nganggo gunting. Oh, nganggo gunting. Ya. Gunting apa kuwi? Gunting rumput nek iso kres. Man, gunting rumput iki gudi lho. Ya makane. Ya nganggo gunting-gunting iku lho, gunting Oh, ono. gunting sing cilik kae. Sing cilik iku. Dadi bar Bariku, bar gunting, disemprot terus digunting, bar digunting terus diwururi. diwur-wuri nganggo apa? Nek iso semen. Dadi cepet giare lho mententeng ngono. Terus nyampur di asem. Iku jane arep gawe bangunan apa kok teko semen Ya barang? diwururi sulfadilamid zaman dhisik. Oh, iku. Sulfadilamid. Sulfadilamid. Kamu dencak saiki. Apa iku? Salah ning nah. Cangkemmu lho. Aku dhewe cangkem iki ora betah kok. Dadi diwur-wuri nganggo. Sulfadilamid. Wah, berarti apal tenan. Lho apa? Bar disemprot terus digunting, bar digunting terus. obat diwururi Diwur-wuri. sulfadilamid. Bar iku lagi dibuntel. Dibuntel nggo apa? Nek iso godhong gedang. Dadi kaya lontong ngono. Lha iku jane gawe lontong apa kok? Sabar. Innallaha sabari. Ah, innallaha sabiri. Diguntel nganggo perban. Nganggo perban. Perban. Kira-kira pirang gulung kuwi? Ya nek iso ya kok semeter no dadi bondol-bondol ngono. Turane nggo guntel di asem. Ojo marah emosi ae lah. Nesu. Iki tekok apa maido? Mau kesunan kok kowe. Lah iki tekok padha ae. Aku iki jarang-jarang metu karo kowe lho, man iso sepel kok iso mbok seneni terus. Sepel nek pacar kok. Lah pacar waktune pacar. Ya kepepet nek ora mogol karo sendir dadi bambangan yo ora sepel aku kok. Wis to. Lah aku ki takon ben ngerti tutoriale apa Buntel ya sak cukupe. sunat. Sak cukupe Sak cukupe. Nah, Dibuntel. dibuntel. Nek iya le. Ya, Bariku nek wong jaman dhisik zaman biyen. bisis ben kena angin. Oh, disis ngono kae. Ben ka apa nang arane lembab, Oh, iya. tidak berjamur. Tidak berjamur. Ah. Bisis ya di PP lah di PP. Di peme. Cara wong dhisik kok nek pleh-pleh kok nek gelem balik Heeh. kena matahari. Di Terus? PP iku kudune. Di PP. Iya. Kira-kira Kira-kira piye? ya korong dina. Dadi garing karek goreng ya. Kok suwi men to, Man? Ya itu wis apa kan proses sekit-sekit go mlebu. Anggur wis sikit-sikit Go go mlebu mlebu. berarti matahari sudah merasuk menjadi vitamin D. Weh, vitamin I. Bener? Hafal tenan jebule kowe. Ketoke lho aku yang ngawur. Vitamin D. Ngono Dadi ya, Man. Ndadekake kuat. Dadi Oh, tahan iya, pukul. iya. Masa mbok sampluk nopo pager apa wis kuat iki. Ya modar kok iso. Wah iku ya lucu kok. Tapi sampean paham tenan. Wis paham ta babagan mun ana sunat. kaya sunate di Alpin iki ya didongakno wae bintang Dongamu sambur. piye, Man, kanggo Dik Kevin? Didongakno menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Loh. Wong edan. Apa neh kan? Iki acarane sunatan ora ngantenan. Wis ero Lah kok mbok dongake sakinah mawaddah warahmah? sok mben. Nek wis garing gede maring di bojo dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Ora ngono ilate kok ya lucu. Ora tau kepleset tingklatku piye kowe. Ya ngono ya. Nah, iya, Jadi no. ngiras-ngiras mbok dongake.
Lah ngene iki lho Kim. Kaya awake dhewe berarti wis sepel. Sesuk nek campur sari wong loro ya rada mbramut. Ngono lho. Iya gampang. Silung pandonga karo Dik Alpin. Nggih. Heeh. Muga-muga Dik Kevin Ya. selalu mengingat jasa-jasa kedua orang tua. Orang tua. Kuwi sing tak jaluk aja nganti nglalekke wong tuwa. Aja lali. Mergo nalika jenengan sunat, wong tuwa bersusah payah golek modal. Kok do guyu lha apa lah jane? Kok do guyu lha apa? Mosok ra iku nemen lho. Mosok sing untumu merongosi. Ora ngono. Aku jujur nek nyawang kowe iku kudu mekakelen kok, Man. Aja meneh kowe aku ngoco yang ra iku tak goceki kok. Saking gregeten kok. Lho, Lah iki malah setane metu. Iki bangsa apa neh iki? Iki dadi apa lendor, Dor? Iki dadi apa? Esuk-esuk kok iso metu kaya ngene iki. Raimu iso mbok blabur kaya tuyul. Blabur piye lah. Lah iku kenapa Lah raimu? putih-putih iku kenapa? Apa duwe coro kowe? Ana cara uyohe putih. Coro Susune bojone Giman kenapa? tak cucuk malah nyemprot ning rai. Gusti. Ya kowe ya ngono kok wis cempok. Kok nganti iso kaya ngono iki lho. Rai susune kemawur. Susu apa kok kemawur? Susu bubuk. Ah lho layak. Susu bubuk kok iso teko rai kabeh to. Lah piye wong aku njaluk mangan dikeki dipameri rek bojone wayu kok. Bene Giman ku ayu lho. Bojone gimana? Ayu. Arep tak joli sawi lah entuk. Bojone merongos kok mijolno. Maksudnya sementara ngono lho. Ana lho bojo jol sementara. Iki mau kondi. Golek Giman. Lho gimana ya anggere dina awar kowe adol godhong jati ya karo kowe. Kok iso mbok goleki? Kok iso mbok goleki lho. Wong emang nek kok pasar ah. Lah entuk dhuwit digawa mulih. Lho. Tapi tak enteni ning nggone ngajak ning nggone poterlon nguri kono ora nemokno. Protelon kok poterol apa mau? Poterlon. Pertelon. Ya iya, dalan telu niku lho. Lah ya pertelon. Ora ana rono terus aku ndungu abane kowe do gremang-gremeng ning kene. Ha iki mang jagongan karo Aku jagongan Sariman. karo ngrembug wong sunat. Iki mek gak regaro Giman mlaku. Karo Ora ero. ora ono liwat kok kesuk Pokoke mau yo wong lurunan karo Sariman. Biasane golek rencek. Apa iku? Ayo dek. Lho. Lho, mlayu. Kowe kudu manut aku. Tak gawa ning Kediri. Ayo. Ono maling wedokan. Ya bojone Giman yo. Arep digoleng ndi mau? Bojone Giman ki mau. Cetha bojone Giman. Lah Giman mulih kok. Lah iku mau bojone digeret-geret wong lanang kok. Bojone digeret sapa iku, Man? Iku mau nek ra salah. Menungso iku mau. Iya sing kandha iku iblis sapa? Mosok iblis kok nggawa. Kowe gak dungu piye abane, Man? Kula pun duwe bojo. Buten. Buten. Kuwe. Kok iso buten? Digeret. Buten. Ora. Mboten kok buten. Sakit gimana iki piye carane? Iki piye carane piye? Wah kacau iki. Ora. Lho lagi Gimana? apa, Man? Bojoku payu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Piye? Apa? Malah melo alhamdulillah. Lah mau Payu jerene bojone. Mas aku nek godhong jati. Maksudnya payu piye? Aku mau mulih Yo. temu karo maratuwa. Terus malah aku diamuk karo maratuwa. Dikandhani jare bojoku payu. Oh iya. Dadi kowe mulih mangga ketemu bojomu. Ora. Ketemu karo maratuamu tok. Heeh. Maratuamu kandha nek bojomu payu. Wah, ya bener, Man. Iya. Apa? Lagi ae iki, Man.
bojomu digeret wong. Heeh. Lho secine calon darat. Yo piye? Iya. Mboten. Mboten aket mau tak suwata. Mboten terus. saking cepete ngono lho, Man. Dadi bojomu kandha nek wis duwe bojo giman asline Bojoku sudah seneng aku nek ngono. iya. Apa ngene ya, Man? Piye? Nek ngono bojomu iki setia karo kowe dipeksa karo wong iku. Iku iso. Kemang dungu apa ora? Piye? Omonge wong iku mau. Piye? Ayo tak gawa ning gone Karton. karton kok. Kraton Ning gone kono lho, Kutoraja. tak gawa ning karton Kebiri. Kebiri. Iki, Man. Kediri. Ayo tak gawa ning kraton Kediri. Ndar, nek kowe apal wong ora, Ndar. Raine, Ndar. Koyok roh. Saklelapan iki koyok pras. Iki nek dibar-barno, sisa dadi kakus. Kakus iki. Kasus. Iya kasus. Kasus sik kakus. Iku nek kecekel dituntut pasal ora sithik. Piro, Man? Pasal piro? Wah, akeh wae buru pasale. Akeh. Wis kene, Man. Ayo wong papat munggah ning kraton Kediri goleki bojone Giman. Nek nyeluk kono Sar saiki aja man padha maneh. Ya Sar. Ya, oke. Ora wani. Duh. Dibaturi Rokim karo Sar. Kowe nek rawani tak terno. Ana apa-apane urusi dhewe. Jiakrek. Aku ngancani tok. Kowe wong kuburan nek wedi nek wis keterno. Wis tenan ya. Aku kancani ya. Yo, ayo tak kancani, Man. Ayo. Niki kula sinuwun. Banjur kepiye Purwa madya wusanane nalika sira ndak utus supaya upati kelawan Brandal Singobar. Pangapunten ingkang ageng. Ngantos sak menika kula dereng mangertosi wonten pundi titik laripun Singobarong. Suragati Surapati. Nggih. Apa sira uga ora bisa nemokake Brandal Singobar? Semanten ugi kula nggih mboten saged nemokake Brandal Singolodra. Leres bebasan prajurit Sandi sae Kediri sampun kula sebar payung. Kasunyatanipun podal menika dereng wonten manggihaken Brandal ingkang nami Singobarong. Awit saking lipatipun Singobarong. Yayi Kiswara, Dan Mas Prab, apa ya ora bisa nemokake Brandal Singobarong? sampun tepung gelang. Angging ngupati dumateng Brandal Singobarong nanging emanipun kula dereng pikantuk titik lari. Yen ngono julik banget iki. Yo, yen ana kalodhangan ingsun pribadi deng bakal empat. Atus pangapunten. Aduh, hei. Wis tutup urung lho. Ketae kok padang-padang. Aduh. Aku ki wong kok tabrak-tabrak wong kira kuwi. Lha sing nabrak sapa, Lha Dik? sapa nabrak mau? Lah salam kowe gak reteng kok. Kuwi sing ora duwe rating. Lah aku tengok-tengok. Man, lho siram dik, Man. Lah iki ya wong iki. Mboten onde-onde, Tra. Wah, kene iki nek uang. Lah wong kok rupane ngene iki. Lah aku bar ngombe susu bojone gimana? Ya duwe mbok. Gadah. Lah mboke kaya apa? Wah, kowe jeneng roh mbokku malah ra umum. Lha nggih. Wis tekan gone, Man. Ayo, Man. Hei, Tunggu. Tunggu. Patih jebot. Nah niki. Kene. Kae ana wong ngemis, wong njaluk mlebu pendopo ndang diweni duit. Wah, kene. Hei. Omong apa, Dik? Hei. Ratu kok di Hei. pisuwi ngono. Si Trando. Hei. Ren.
ratu. Ora ditatanan. Mas sampean iki sapa? Patih. Iki sapa? Senopati. Senopati Drenpati. Iki sapa wong Ratu. Ratu kuakak. Cangkeme iki lho elek. Ratu kok di Sampe iso suwi. adenan dungu ora? Piye? Emang ngomong piye? Ayo nawang mes. Ngenyek. Bos. Bos apa? Bos apa? Bos. Bos apa? Bos godhong. Ndang balik. Wis, ndang balik. Asemane ratu ngunyek pengemis. Wakane nek ora mbok bayari ndek tangsane yo. Ora ditatanan babar pisan iki ana pendopo agung Kediri. Bos iki Pendopo agung Kediri. Kediri. Pas man. Pas piye? Yo trek aku apa ning Kediri. Ning Kediri. Siap, Dik. Ngerti ratu. Omongi sampe. Sesembahan ning Kediri ora ditatanan apa pisan. Ngerti ora? Nek ana ratu kuwi wedi yo. Oh ngoten. Dadi kula wong desa. Mergo wong desa roh wong kutha, Saya ratu. saya ratu. Wedi yo. Ngoten, Man. Kaget sik. Ayo. Iki ning ngarepe ratu, Man. Kowe karo aku wong desa nek roh ratu kudu wedi. Aku wedi. Man. Edan. Apa kowe ngono? Kula dikeken wedi. Ora wedi piye? Ngono. Piye, Dik? Sing kowe ora. Pangetene Gusti Patih. Lah, Karepe Gusti Patih ku ora ngono kuwi. Ora terus wedi. Wedi ora. Ratu Ungga Praja ing Kediri kabeh iki medeni kelawan ratu ning Kediri. Saoraran kuwi iki wong desa, ya to. Kowe iki wong larat, ya sikilmu jeber munggah nang pendopo agung, ngerti ratu kudune diajeni. Ratu iku kudu diajeni. Kudu diajeni. Iya. Nggih. Ngerti ngajeni ora? Kertas. Ah, ngono lho. Wani piro? Aku ana penganyangan 850. Lho. Wong anu ketoke bar bodohe lagi mangkat ya wis bon 2 juta. Niki lek Wajib koyo kenyang wedhus dibas. Ratu wong lah bojang. sini. Sing ngakon iki yo nek ngerti ratu kudu diajeni. Kowe aja kleru tampa. Pun kula ajeni. 700. Malah ngajeni ku ora ngono. Lah pripun? Ngajeni ku hormat karo ratu. Oh. Hormat, ngerti hormat ora? Nggih, paham. Kuwi ki menung. Paham. Paham. Nggih, paham. Ndake. Malah Tak kira nyang nyangan lho. pakai anu. Aku asline wani ku ya mek 300 wong iku paling ya wis. Alah, Man, 150 gowo. Aja ngino wis poel lho. Apane? Malah nyang-nyangan kaya Jarene Ndoro Semono Seno wis metu kok. Senopati. Iya, Senopati. Senopati jarene kon hormat Kepada Bapak Bupati. Hormat. Gerak. Aduh, dalam maksude kuwi nek ketemu ratu wedenono. Lah iki cetok. Nggih. Niki goblok kabeh ya, Dik. Paham ora? Paham. Tinggake. Kertas. Karepe wedenono. Nek ngerti ratu kon Wedenono. Nggih. Ayo, Man, nek ngerti ratu wedenono, Man. Ya. Aduh. Nek urung paham iku kondo. Lah sanjange kan medeni. Karepe nek ana ratu sirahe dingklukno. Walah, Man lagi lelaki paham. Jenengan go ngono. Kongkon medeni. Iki lho jare nek ngerti ratu sirahe dingklukno. Mergo wong desa ngono lho. Mudeng ora? Mudeng. Paham tenan. Paham. Ayo, Man. Dadi Lah ketemu ratu kudu ndingklukke sirah. Nggih. Man iki lho ratune Man ayo didingklukno sirahe. Kita Sing tak karepe yo dudu sirahe ratu, sirahmu sak loro yo. Oh. bener nek wong edan. Wes. Dulu nggih. Nggih. Lah ngene
bojone dipungkel. Nuwun. Sapa jenengmu kowe? Kula Giman. Iman. Niki kadang kula kanca kula Paimin. Hai Paimin. Nggih. Omahmu ndi, Min? Mboten kula gawa. Tekone omah kok. Nggih, Man. Lah iki yo goblok. Aku ora bekecot nek takon omahmu. Tegese. Tegese ora omah-omah kok keonge ora. Lah niku takoki Desamu nang ndi? lho omah ra kuat nek malah kon gawa desa. Cangkem iso ngene, Cah. Ora mboten buta. Jenenge desamu. Oh, jenenge desa. Kowe manggon ning ndi ngono lho? Manggon teng Wayu Manggala dhewe. Jenenge desamu. Jenenge desa kula Sukorame. Lho, desa aku amen. Aku nang ndi, Men? Sukorejo. Sukarame desaku kok. Ila sedih lho, Men. Sukorame, Sukorejo. Sukorejo, Mbak. Kecamatan Sukorame. Dadi Apa kecamatan, Mas? Sukorejo. Nggih. Ngene Sukorame. Sukorame. Nggih. Matur celometan. Mboten. Cukup. Nggih. Anjur karepmu, Iman, kowe teko ning pendopo Kediri iki ngopo? Kula niki bakal lareng, Pak. Yo, kok larang. Lah sowan kula niku jane nggih. Kula niku penggaweane kula niku anu gawe areng. Gawe areng. Lah gawe areng niku nggih kula dol, Pak. Ya bener. Lah teko pasar areng niku nggih dituku wong, Pak. Terus? Lah areng Lah terus. Kan Orang areng. kowe nguyah kok ora mbok critakno. Bola-balik kok orang areng dol. Ceritane ngene lho. Maju gini. Mundur, Mas. Mundur. Ora jelas. Angsal kula mriki. Oh, Niku kula ngeter Giman. Mergo Giman dinten menika kelangan bojo. kelangan bojo. Nggih. Bojone Giman niku ilang. Lah, seksine kula. Lah ilang kok gene pendopo? Mergo kula ngertos sing gawa bojone Giman niku tiyang Kediri. Sing ilang bojone gimana kok sing geger kapane? Lah aku demenane. Lho. Aku kancane Giman. Sampeyan ora sida. Demenane kok kancane? Kancane, Dik. Iki delah susune kemawur ning raiku. Kowe kok kandha. Nggih. Yen bojone Giman ki sing nyolong wong Kediri. Nggih. Mongko iki kabeh sing ana pendopo ki Punggawa Praja Kediri. Oh, nggih. Coba saiki tontonen. Apa salah siji ana Punggawa Praja sing nyolong bojone Giman? Wonten. Coba yen ana ayo caramu goleki kepiye? Kowe ngadeg, Man. Kowe ngadeg. Dudingi sita-sita. Aku anggere mantuk ya iku nek gedhek ora aman. Gas ayo. Giman, Amin. Salah ngomong salah tuding, tugel gulumu. Mutiar kowe gak digulu nek muntal sego piye. Tampilne. Dudingi, Man. Piye? Dua tos. Bojomu sapa ya aku ora ngerti kok. Romangsamu aku doyan karo bojomu. Iki urung. Urung kedel. Kedel, Man. Sik. Ren. Yo ketengengesan. Bareng Giman lu dingi. Nggih. Kene. Nggih. Kowe do Gedek. gedek. Lah nggih. Lu bareng lu dingi aku kok kowe mantuk. Aku banget nolong bojone Giman. Boten nyolong bojone Giman. Terus Ya iki sing demeni maratuwa aman. gampang. Tengengesan. wis sampeyan Ijek siji. sapa? Ya. Di wong Man. Kanan.
urusi tinggal lu. Jebule malah di sini wis turu ning kene. Kesel kowe? Wis turu. Kowe entuk borongan ngecek kondi lho, Mas. Jek ngadek. Alah, yo. Ngecet to me Mas Alvin. Wis apike ngono ame mbok cet piye model. Kowe jare ape ngewangi aku malah kowe mlayu sik omen. Lho wong kowe gak ndelmu bajing mlumpat jeding. Ayo mbah. Terus piye aku dikepruki wong akeh. Saiki upama nek kowe dikepruki aku dikepruki sing nulungi sapa? Tak golekno tamba man. Aja kuwatir. Ana tamba. Ketoke ning ngisor alas kae ana kemebul keluk. Ana keluk berarti ana wong apa jenenge nyumet-nyumet man. Tak jalukno tamba rono. Nek wis mbok tambakno aku mari. Goleki bojo meneh. Nek dikepruki neh. Tak tambakno neh. Nek wis mari. Goleki bojo meneh. Nek dikepruki neh. Yo nantikan cerita selanjutnya. Yo kene nek nanggap yo ceritane gimana? Men. Yo. Wes, ayo man. Man.
Lah kemang ditulungi sapa? Tulungi setan. Setane kok tak ngono. Tak gegirne pisan Kraton Kediri. Ya Kowe mulai. Sari. Jane kowe iki sapa? Kowe kaget yo, kowe tak gelandang. Ya mesti wae. Mergo aku mung kepengin bales wiranging dulurku. Kowe tak gelandang ora teges kowe tak pateni ora. Banjur Kowe cetaeman. Kowe jeh kepengin tak senengi arep tak pek bojo dhewe. aku mbok pek bojo. Ora tak pateni. Eman-eman kalamoto kowe tak pateni, eman ayumu. Mula kowe gelem dadi bojoku, urip kepenak. Ah, kok penak temen medhuk kowe. Eh? Pakmu kaya ngono kok ape ngepek. Aja mbak kira rupo. Ayo gelem apa? Woi. Ana paudah. Lah iki malah bengkel winong. Kok bengkel winong? Lah ayem kaya gemuk tok. Sampean iki apa kok Aku arep mrekosa, mrawoso. oh alah, cekake sampean seneng karo wong iki. Kok wong iki bocah iki lho. Lah niki bocah niki, Ha, bocah iki Worosari. Worosari. Arep tak pek bojo, nek ora gelem tak prawoso. Wah alah, sampean yo kleru. Lho wong kleru. Zaman sakniki ku gak ana zaman perkosaan. Lho dheweke ora gelem. Nek gelem kepenak, dene ora gelem, budi kaya ngopo, yo tak prawoso. Carane kowe nek kepengin Lho. tanpa mrawoso ning kepengin entuk bojo ayu. Carane kepiye? Carane iki ana telu. Siji rupa, Rupa, loro bondo, bondo, telu tahta utawa derajat pangan. nek rupaku anyen ala. Jelas gak ana. Heeh. Bondom yo ora duwe. Bondo ora duwe. Terus derajat pangkat yo gak ana. Belas gak iso. Lho aku duwe pangkat. pangkat apa? Brandal. Iku jenenge gak pangkat. Apa? Iku jenenge Brahmacora. Lho, sing penting rambut gawe. Ngene. Piye? Ngene terus. Tak dono carane. Carane Kowe nek rupa gak iso, derajat gak ana, bondo iki sing kena. bondo. Carane Menungsa urip nek ora duwe bondo donya ora bakal seneng karo kowe. ya mesti nganggo duit. Nganggo dhuwit. Apa wae kepenak ora penak nek duwe duit ya kepenak. Lah, tak omong. Iya. Eh. Carane Ngisor wit gedhe kae. Iko tak tutupi sangkran utawa grumbul. Sak jroning grumbul iko ana sumur. Sumur ana hartane kerajaan biyen. Mas Pices Raja Brana ning ngisor kae. Jupuk unggahno kowe dadi sugih kena mbok pek ngapusi. Ora. Ngene ngapusi tak kethok ilang. Aku alung ngapusi mogol malah entuk dhuwit aku. Ya ora apa-apa. Ya. Bakal tak pilihane. Ayo, Le. Baik. Jenengan ampun gumun. Tiyang nika wau kula blongkrokake nika wonten sumur-sumur kedup tegese sumur urip. Nun sewu panjenengan menika sinten? Aku Worosari, Worosari putra dalem, putra Kediri. putra Kediri. Niki wau kula ngiras pantes mlebeti sayembara sinten ingkang sampun saged ngonduraken putra saking Kediri badhe dipun ganja sakmurakane. Monggo kula dherekaken Kaya ngono. sowan wonten Ayo. Kediri ngiras pantes kembul pujana wiwaha.